Kesempatan dalu punika nggih kita sinau sareng-sareng babagan rezeki. Nggih, sesuk ning ngeten, sok-sok kula jenengan niku nggur krungu kalimat rezeki niku seringipun bayangane duit. Seakan-akan ngger gak ndedit gak ndek rezeki. Ngeten. Padahal tidak selamanya begitu. Nggih. Nah, ketika tiang menika kala sedantenipun pados nikmat mboten enten tiang niku pados musibah niku mboten enten. Nggih. Ketika menungso niku dipun sandingaken rejeki utawi nikmat, maka menungso niku didum dados tiga carane piyambakipun golek rejeki. Ing Aspindah enten tiang ingkang mbambung. Mbambung niku napa? Ngawur. Dados tiyang menika kula piyambakipun kelompok sepindah niku sing dipikir, sing digagas, sing dingengen niku namung napa nikmatul batni wa nikmatul faraj. Sing dipikir, sing digagas, sing dingengen kuwi nggur pokoke mangan karo ngisore weteng, weteng karo ngisore weteng. Ngeten. Dados sing dipikir nggur mangan ngoten. Nggih kula jenengan gatekne wong niku sing dipikir nggur mangan kabeh. Apa-apa niku ora nganggo snack. Pengajian nganggo snack. Arisan RT ingon malahan. Arisan keluarga ingon, kerja bakti ingon. Ya Allah. Bar magrib niku ingon, bar isak jek jajan. Nglilir niku kadang-kadang weteng luwe jek nang hek. Ya Allah. Mila tiyang niku nek sing dipikir sing dingen kan ngurus napa nggur weteng karo weteng. Mula bahasanipun enten kalimat keplek ilat. Nggih. Keplek ilat niku napa? Ya ilate dikeplekne tenan. Ilat ora sempat tengel-tengel langsung ditindai panganan. Niki. Nggih, nek wong etanan niku rada kasar sithik nggur badhokane tok ngoten. Ya Allah. Niki. Terus piyambakipun sing dipikir mangan. Yo, mangan ki ya oleh. Wong hukum mangan niku hukumnya mubah. Neng kula jenengan nggih, ketika kula jenengan mangar utawi mikir weteng niku nggih. Niku enten aturan main. Nek kula jenengan mangan sing halalan thayyibah. Mangan ya mangan, siji sing halal, loro thayyibah. Sing halal niku sing pripun? Sing halal niku ingkang dipun parengaken. Mboten sedantenipun panganan ingkang enak kundan entuk mboten. Enten sing enak niku ya ora entuk. Bahkan sing dipun haramaken niku rata-rata niku malah enak. Nggih, sebagai batu ujian. Nggih. Nah, siji halal. Nggih. Nomor kalih thayyib. Thayyib niku sing bermanfaat kangge jasad, bahasa sanes enten vitamin pun enten gizinipun. Sosok niku kula jenengan niku dahar niku napa? Mangan niku ora enek gizine, enak ning gawe enek gizine. Contone napa? Jangan gori, tempene tempe gembuk, nggih, cekelane karak. Warak nggih, ning vitamine ra enek. Lho ibu-ibu nek jangan gori niku piye carane dicampuri napa? Sosok dicampuri balung. Lah nek balung iki panganapan ngapusi ambune tok enak. Niki. Nggih. Nika sing halal tur enten manfaat. Lah nek thayyib enten manfaatipun niku siji lan sijine beda. Nggih. Bismillah. Tiang setunggal kali setunggalipun benten. Nggih. Nek kula mangan kok gak pedes, ramat. Ora semangat leh mangan. Nek bojo kula nganggo sambel ora iso. Mula nek omah kula niku kok sambel tumpang niku gak enek critane. Eneke tumpang, arang kula mbok. Nggih. Lah ya sing ngono kuwi. Ini ora apa-apa. Nggih, timbang gone rumah sakit malah. Nah, siji halal loro thayyib. Nomor 3 nipun kulu wasyrabu wala tusrifu.
Mangan ya mangan, halal ya halal. Thayyib ya thayyib, ning aja pol-polan. Gitu. Nggih. Lah, tiyang sing dipikir niku mangan-mangan karo mangan. Nyuwun pangapunten. Mas Jum putrane pinten? Nun? Kalih. Berarti Mas Jum niki bendina niku asline mung mikir ngiseni weteng pinten? 4. Sok-sok niku mung mikir ngiseni weteng 4, sok-sok lho niku. Nggih. Niku piyambakipun keplepet, bahkan sok-sok niku mlepet. Barang haram niku jek gelem, sok-sok niku sing rapati halal ya gelem. Niku mung pengen ngiseni weteng 4. Nggih, misal nebaske pelem, entuk mboten? Halo. Nebaske pelem nang wit niku entuk mboten? Entuk. Lah sing ra entuk ya sapa? Ning sing entukne ya sapa? Ngoten. Wah, hati-hati. Nggih. Pokoke entuk duit mboten nganggo aturan wae, nek nggo SOP, nganggo fikih niku jenenge. Niku tunggale ngeten, kula duwe kolam. Kula isine lele niku 1000. Gedhe kula celone bakul. Wani pira? Gawe lele iku sak kolam. Lah lele sak kolam. Lha dhewe tak isine 1000. Iya, ning siji pangan biawak ora. Pangan kancane ora. Enek sing mati ora. Kan ngoten. Mula entuke, lah niku lele diunggahne didol ijen ya oleh, jinan ya ora apa-apa, kilon ya ora apa-apa. Nembe bareng padha pelem nggih ngoten. Ngarepe kula niku nate adol pelem. Nggih, tebaske payu 200.000 seneng, ora ngabuk, ora ngingoni, ora ngopeni, atol entuk nampa dit 200.000 seneng niku. Lah ning bakule mara ping 3 niku, nggo blonjong iku bak. Nah, pas tak dol 200.000 telung blonjong kebak. Nggih. Niku wonten ing pembahasan fikih niku jenenge gharar. Gharar niku gak jelas. Ngoten, gak jelas niku napa? Nggih. Bakule gelo napa sing adol gelo niku mengke gharar jenenge. Ngoten. Lah kan padha legane pas nampa. Ning bar kuwi masalah. Ning mboten sedantenipun ana padha legane terus oleh mboten. Zina niku padha legane. Nggih to? Padha butuhe. Ning poin entuk ora entuk. Riba niku ya padha butuhe ning ya ora entuk. Mboten sedantenipun antara den kabeh padha legane terus entuk mboten. Lah mung mikir weteng 4 kok dodol nganggo ngapusi. Nggih. Ah mung mikir weteng 4 kok pegawe nganggo korupsi. Mikir weteng 4 galengan kenceng iso malah bengkong. Niki. Nggih. Mila hati-hati. Mila enten fitnatul batni, ujian kula jenengan niku ujian mikir ngiseni weteng. Rasulullah SAW paring pangandika mboten enten wadah sing pak langkung elek ing diseni menungso kecuali siji, weteng. Mula enten fitnatul batni, ujian weteng. Nggih. Ampun ngantos kula jenengan nglebetne teng wetenge kula jenengan, madarane kula jenengan sak omah niku barang haram. Ampun ngantos. Sebab napa? Wonten kitab Al-Kabair Imam Samsuddin Az-Zahabi wonten babipun bab aklul malal haram, enten pinten-pinten riwayat. Ingkang sepindah. Nggih. Man ishtara thauban bi asratin darahimin. Sapa sing tuku klambi regane 10 dirham, fihi dirhamun haramun, saka 10 dirham niku enten sak dirham sing haram, lam yuqbal sholatu bihi. Nggih. Niku klambi niku dienggo salat ora ditampa. Ngoten. Bahkan riwayat sanesipun, sinten teng jasadipun enten barang haram, mula barang haram niku nek dereng ditone salate nggih dereng dipun tampi. Lah carane ngetone piye? Grujuk nganggo barang halal. Dalilipun ittaqillah haitsu ma kunta wa atbi isayyi'atal hasanata tamhuha. Sing elek-elek kuwi tutno tutupen nganggo barang sing apik engko bakal ketutup.
Bahkan enten riwayat sanesipun, sak puluhan barang haram mlebu weteng ndadekne salate kula jenengan 30 dina 30 bengi ra ditampa piye jan. Sak puluhan. Ha nek sak piring. Ngeten. Nggih. Sosok niku mung mikir weteng 4, sosok niku mung mikir weteng 5. Nek mung mikir weteng 2 gelem barang sing rapati halal. Ngapunten, kedusan niki nderek kelurahan Karangmalang. Karangmalang kowe pilihan lurah apa ya nganggo amplop? Oh ngangge. Semangat men. Lah nek dit amplop pilihan lurah ngenten niku halal napa haram ning rasa dijawab. Niku wis cetha masalahe. Ngoten. Hati-hati kudu selektif kula jenengan. Aku ra njaluk aku diteri kok. Ngeten. Nggih. Barang haram niku mengke hasilnya nggih haram. Dadi mripat senengane nonton barang haram, dadi kuping senengane ngrungokne lagu-lagu syahwat, dadi tangan senengane nyampluk karo ndemok barang haram, dadi sikil niku senengane mlaku tumuju wonten ing sing haram. Dadi ati senengane ngrasakne barang sing haram, pengene sing haram-haram. Kene bojo wong itu nranyak nyang wong lanang. Dadi kene anak niku gak ngerti karo wong tuwek. Pokoke hati-hati, barang niku nek haram, hasilnya nggih haram. Betul. Mula kula jenengan nggih hati-hati. Ujian weteng. Lah, tiyang niku nek sing dipikir niku nggur weteng-weteng karo weteng, niku gandengane ngisore weteng. Ngoten. Gandengane ngisore weteng. Tiyang niku ngger mangane akeh, syahwate nggih gedhe. Ngoten. Nggih. Mila hati-hati, kula lan jenengan sami. Nggih. Lah mung sok-sok niku wis duwe bojo, jek nglirik bojone tanggane. Sesek, Bapak-bapak. Nggih, ngapunten. Halo. Nggih. Bojone jenengan kalih bojone tanggane jenengan ayu ndi, Pak? Bojone dhewe. Oh ora jujur. Nggih. Bu. Jenengan gaene dandan mboten, Bu? Dandane nek ning jero omah apa nek arep metu nang omah? Oh. Nek arep mlebu napa nek arep metu? Arep jagong, arep arisan, arep ngaji, arep senam, arep dandan neng omah. Beda. Ya sok-sok niku neng omah nggo dasare gonjing, suwek siseh, tayu men, aduh. Niku. Nggih. Mila wangsul ujiane kula jenengan siji weteng karo ngisore weteng. Enten wong sadaan, sapa ora tak omongne mboten wong kedusan. Umur 60 tahun ngomong karo kancane, "Ayo pit-pitan, mubeng masaran malor teko Klupung ku mampir soto pejukan kono kae." Wah, sotone seger. Niku weteng, bakule ayu ngisore weteng. Lah 60 tahun lho. Lah kok weruh bakul rada ayu kok ya seneng. Ya Allah. Niku fitnatul batni wa fitnatul farad. Piyambake pun diuji dening Allah nganggo weteng lan ngisore weteng. Nek gak lulus ngati-ati. Betul. Nggih. Lah, salajengipun. Ning ngeten. Ora apa-apa mangan-mangano. Nggih. Syahwat ya ora apa-apa. Syahwatul batni wa syahwatul faraj. Nah, ngeten. Ning nek kula jenengan, sekelase kula jenengan niku rak menungso. Niku nek sing dipikir nggur weteng karo ngisore weteng, kuwi bedane karo sing dikandang lor niku napa? Nggih ta? Sing dikandang niku mikire napa? Mangan karo mangan. Yo. Ragen ra gagas iki halal apa haram ra gagas wong dikandang nika. Ngaten. Mula kula jenengan kudu ngati-ati. Sosok niku diwedhus-wedhuske nesu. Ning asline gak beda. Kula diskusi kali usate kula no. Mas. Sosok iki wedhus iki sing duwe wedhus karo wedhuse padha. Lah kok padha sah? Lah sing duwe wedhus iki ra tau mbleh wedhus iki.
Mangane wedhus iki godhong-godhongan wong ya godhong-godhongane. Berarti kan padha. Sakne ngingu wedhus ora tau mbleh wedhus. Ngingu wedhus niku nggih mbleh wedhus, ngingu pitik ya mbleh pitik ngono. Pitik jago didol, ijolke pitik potong. Piye to? Lah cah umur 23 dina niku ora obat tok niku. Ngeten. Nggih. Mila wedhus niku krungu adzan, ku yo gak njawab adzan. Nek wonge yo gak njawab adzan, padha neh yo. Adzan rampung, kuwi gak enek critane wedhus kok gembridik ning masjid ora enek critane. Lah nek wonge yo ora ning masjid, padha yo. Ngoten. Mila wangsul, nek sekelas kula jenengan menungso niku sing dibikin nggur weteng-weteng karo weteng tur ngisore weteng. Gak beda karo kewan. Ngeten. Mila kula jenengan kudu beda. Sing bedakne kula jenengan menungso kalih kewan niku napa? Bismillah. Akal. Mila grite dipun unggahne sithik. Aja mung weteng karo ngisore weteng. Unggahne sithik kajeng kula nyen rada mulya. Selerane niku pun mboten weteng karo ngisore weteng. Mangan ya mangan. Ning enake wong mangan ki sepira to? Ngapunten. Sate niku pinten sunduk? 6. Nek sing 10. Nggih to? Niki. Misal sate niku 20 sunduk ngono enak apa ora? Ora enak. Oke anu. Ngoten. Nek kula jenengan namung mikir weteng, lah enake mangan sate iki pirang jam. Sedilu. Kecuali satene rapati mateng, alot. Wis wedhuse tuwek, leh masak ra mati wateng, wis ruwet niku. Nggih, ngoten. Mila sing paling enak ki apa? Enten mung jantran ngomong. Lho, bakso sak Solo mengalor mengidul sing paling enak kulon bandara ngidul sithik. Oh alah, lamarman bakso arek teko kulon bandara. Ya Allah. Tole 23.000, PP berarti 50.000. Bengsine. Teko kono mangan, lah teko omah ora luwih neh. Ngoten. Niki. Mula niku rendah. Ngapunten. Kula jenengan niku nek kumpul kali garwane niku nikmat nggih. Nikmat. Pisan balenono rak enak. Nggih. Niki guyon ning tenanan. Mang balene ping 3 ping 4 blas gilani malah. Mula selerane kula jenengan namung weteng isori peteng unggahno sithik. Lah ninggilipun niku sing langkung nikmat enten nikmatul fikri ya, nikmatul ilm. Nikmatipun wong mikir karo nikmatipun ilmu. Nggih. Mila al ilmu nurun, ilmu itu adalah cahaya. Mula wong ndek ilmu penak kenapa padang biar donya nek kabeh ketok. Endi sing entuk, endi sing ra entuk. Penake piye ngoten mudeng nek tiyang gadhe ilmu niku. Mila enten hadis, ad-dunya mal'unatun wa mal'unatu ma fiha. Donya ki dilaknat. Dilaknat niku napa? Al-bu'du minal barakah wa as-sakinah. Sing jenenge dilaknat, donya kuwi didohne saka ketenangan. Dadi gak enek critane wong kok tenang urip niku gak enek critane. Wong donya bumine mubeng kok kon tenang. Ngoten bumine mandeg set ngoten, ucul kabeh, panjenengan mencelat kabeh. Mula nek bumine mubeng, kula jenenge iki ya melu mubeng, gak enek critane tenang. Illa al alim, lah kajaba sing iso tenang uripe, penak uripe niku wong sing ndek ilmu. Wong sing ndek ilmu niku piyambakipun model piye iso. Wong-wong ra iso kono iso. Niku kaya kados dene wong mlaku padang jinglang dalane. Ketok kabeh, legokane ngendi menggoke sepira lan salajengipun. Niki, ji wong sing ndek ilmu. Nomor kalih, wal muta'alim, lan tiyang ingkang gelem golek ilmu ngaji. Mula wong kok gak gelem ngaji, uripe ndah petenge ngono lho. Gelap gak ngerti ki halal haram. Lho, harame angel kok halal angel malah niku. Ngoten.
Mula wong muta'alim luar biasa, wong golek ilmu niku piyambakipun tenang. Nggih. Mila kula niku nek ngisi pengajian nek sing ngantuk seneng kula malah. Berhasil. Wah saking penake ngaji, nek nang omah ra iso ngantuk, nang pengajian iso ngantuk. Niki. Kula niku nek ngisi pengajian gak ngantuk, nek kula ngaji ngantuk kula. Nek mate ngaji niku. Nek mboten percaya nek pengen roh kula niku ngantuk, mang tonton MJA TV Senin esuk jam 6 teko jam 7, nek mboten Setu teko jam 6 teko jam 7. Nggih kula ceng sanik cagak ngoten. Niki ngantuk kadang-kadang sak garis kliwat gara-gara ngantuk niku. Sok-sok malah sak paragraf, waduh aku gara-gara ngantuk. Nikmate wong ngaji niku. Nggih. Fanjala alaihimus sakinah, Allah ngandhapaken ketenangan. Kula jenengan niku ndek masalah, nek ngaji kan dadi gak kelingan masalah. Ngoten. Dadi nek pengen penak uripe, ngaji kali ngaji. Amargi tiyang ingkang tenang niku siji sing ndek ilmu, loro sing golek ilmu. Nomor 3 pun sing tenang uripe, wa dzikrullah lan tiyang ingkang berzikir dumateng Allah. Wa ma siwahuma lan napa kemawon enten sing enten gandenganipun kalih ilmu lan gandengane kalih zikir niku penak karo penak. Sanesipun niku ora iso kon penak niku. Ngoten. Nggih. Mila grade dinaikkan. Aja selerane ora mau selera mangan tok. Mboten. Sediluk nek mangan niku enake. Ini. Nah, mula ngantek para ulama niku piyambakipun wis ra selera nikah gak pengen nikah. Kenapa? Nikmati fikriyah, nikmatul ilm. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah niku mboten nikah, Imam Syafi'i mboten nikah, Imam Nawawi nggih mboten nikah. Lho kan ana syariate. Nggih nek syariat nikah iya, ning hukum nikah niku wong siji lan sijine beda. Kanggone wong ingkang piyambakipun nek ra nikah niku syahwate niku bergejolak ra diatur, ra iso diatur, maka wajib nikah. Ndang nikah. Amargi nikah niku memang nggo ngadai syahwat ben nggone ben manggon. Ngoten. Ning kanggonipun tiyang-tiyang ingkang piyambakipun siji gak ndek hasil, loro ra iso ngalor, haram nikah. Iya, lah ra ndek hasil wani rabi. Ha bojone dingoni apa? Kewajibane wong rabi niku nafkah. Nafkah niku lah nek gak ndek hasil, siji gak ndek hasil, loro gak iso ngalor, iso ngidul tok. Oke, haram nikah. Amargi napa wong wedok niku siji nggih cukup ana, loro ati niki ben ayem. Niku nafkah zahir lan batin. Ora mau modal iso ngalor tok mboten. Ning ora modal dhuwit tok ora iso. Ngoten. Enten melih mengke nek tiyang niku piyambakipun mboten nikah ning syahwate mboten bergejolak iso diatur kados para ulama. Oh niku hukume namung sunnah. Ngoten. Enten sing makruh, enten sing mubah, siji lan sijine beda mungkin. Ngoten. Nggih. Lah nek para ulama niku piyambakipun niku sampun menikmati ilmu ya. Enten di antara para ulama niku piyambakipun mlebet masjid bleng subuh. Metu saka masjid niku duha. Nek sakniki subuh jam pinten? 4 kurang. Kurang nggih? Kurang. Nggih, berarti nek jam subuh jam 4 niku duhane jam pinten? Suruke jam pinten? 5 10 sekitar niku. Mlebu masjid bleng jam 4 metu setengah 6. Lah, metu ka masjid piyambakipun mulih omahe ten napa loteng ngoten tangga ngoten maca buku. Saking nikmatipun maca buku niku mandeg nang nggon tangga niku penak maca buku. Ngerti-ngerti krungu adzan zuhur. Medhun neh nang masjid neh. Nikmate ilmu ngeten niku. Ngeten. Nggih. Mula ilmu niku luar biasa. Wah amargi kula jenengan niku saya golek ilmu niku ternyata ya Allah, ilmu sing diparing dumateng kula jenengan durung apa-apa. Nggih, nek kula niki sementara ini kula peksa seminggu kula peksa ping 5.
Nggih. Kula ngaji, mboten kula ngisi, kula ngaji. Senin esuk, Kamis esuk, Setu esuk. Niku sing teng Solo. Teng daerah mriki malam Selasa barisa, malam Kamis barisa. Ngaji, penake ra umum. Penak ngaji timbang ngisi pengajian. Nek pengen ngaji niku kalau mah gak sinau kan gak masalah. Lah nek kula ngajeng arek muni sak jam niku ya kudu buka sik rumasane langsung muni. Ngoten. Nggih. Nikmatnya ilmu. Padang uripe. Ternyata mbok saya digoleki ya Allah, ternyata awake dhewe iki rung apa-apa. Nggih, saya penak luar biasa. Ngoten. Dados ampun ngantos namung buru weteng ngisore weteng. Munggah nih sithik nggih menika ilmu ben padang pikirane, kowe nek padang pikirane, padang atine penak uripe. Sik. Sok-sok jenengan mumet. Nggih. Lah mumet iki ngopo? Mikir apa? Nggih ta? Nggih. Nek tiyane ku ndek ilmu ngopo nggo mumet? Bismillah. Waduh, kula jenengan yo kula yo nggih duwe tanggungan. Yo nggih. Ning rasa nggo mumet. Ngopo dienggo mumet? Mau rezeki niku pun dijatah ndadak nganggo mumet. Kula sing nyekolahi cah loro, sasi niku paling mboten minimal 3 juta nggo cah loro niku. Kok ngendi aku yo gak mudeng. Oh niku sing jatah Allah. Pokoke wayah bayaran ki enek ternyata. Nggih, cah loro niku mbayare niku 1000. Nggih sangune niku minimal ya 1000. Cah loro. Iki cah loro siji bayar 1000, berarti cah loro niku mbayare 2000, sangune 1000 niku minimal. Nggih, jane perjanjiane pokoke sangune sesasi 500 lho ya. Yo ning kadang-kadang ngger 3 minggu abah entek. Yo. Ning enten mawon. Amarga prinsipe ngeten, sepinten pengorbanane kula jenengan dumateng ilmu, sebatas itulah ilmu yang akan diberikan. Mula nek golekne anak sekolah, aja sing gratisan. Barang gratisan iku gak penak blas. Enten sing tanglet, sadherek tanglet pondok pesantren sing apik gratis enten pundi nggih? Ya, pondok pesantren apik kok gratis. Padahal enten kalimat jer basuki mawa panas. Nggih. Enten. Nggih. Barokah kula jenengan wong tuwek niku ya nyakolahne anak. Ngoten. Mula sok-sok prihatin. Sing anak wong-wong sugih niku dimodali enek di sekolahne ora gelem sekolah. Sing anak wong melarat malah pengen sekolah ra enek biayane ngantek biayaan. Ya Allah. Niki. Mila ilmu. Bekali anak-anak kita dengan ilmu. Nek masalah bondo rezeki niku pun jatahe dhewe-dhewe. Jatahe dhewe-dhewe. Mbok gekne omah ning kene wae sok bojone kono kok. Bisa jadi ngoten. Nek kula jenengan bekali ilmu piyambake pun akan siap dalam semua kondisi. Nek ndek ilmu penak. Ngoten. Nggih, dipun lajengaken. Mula aja mung weteng sore weteng unggahne sithik jenenge nikmatul fikriyah. Bahkan tiang niku mikir sedelo, ngaji sedelo, dzikir sedelo niku langkung sae tinimbang salat sunah 1000 rakaat. Misal jenengan bar magrib teko isya, salat terus nu kuat ora? 2 rakaat, salam 2 rakaat, salam 2 rakaat, salam terus teko isya, kuat mboten? Ora kuat. Nek ngaji kuat to niku. Itulah. Lu ngaji sedelo, maca dzikir sedelo, ngilmu, mikir sedelo niku langkung sae tinimbang salat sunah 1000 rakaat. Bahkan wonten ing kitab Minhajul Abidin Abu Hamid Al-Ghazali niku enten hadis nyawang wajahe wong sing berilmu sedelo mawon niku langkung sae tinimbang ngibadah 2 tahun. Awane poso, bengine salat dalu. Nyawang tok lho niku. Nyawang mboten menteleng. Nggih. Ngaji menteleng ustaz ra bar-bar ngoten nggih. Mboten ngaten. Nggih. Sok-sok niku mung nyak kan enten ate kula aturaken, nyawang tok niku enek sing ganjaran ji nyawang Ka'bah. Ning nyawange ning kono
Nyawang kok kene ya ora iso. Nggih, niku jenenge nyawang gambar Ka'bah, ora nyawang Ka'bah. Ji nyawang Ka'bah, loro nyawang Quran. Quran iku dibuka nyawang tok wis ganjaran kok. Telu nyawang bojo. Nggih, nyawang bojone dhewe niku, nyawang bojo, kuwi nyawang toke ganjaran. Lebih-lebih punjul saka nyawang, ganjarane. Nek nyawang bojone tanggane. Oh, ajak rame niku. Kasus niku, masalah niku. Nomor 3, nyawang ulama, nyawang wong sing duwe ilmu. Nyawang wajibipun wong duwe ilmu niku lek wonten hadis niku langkung saya wong ibadah sanataini 2 tahun. Awane poso, bengine salat dalu. Ngoten. Lah, sak sampunipun kula jenengan pindah ramu mikir weteng karo ngisore weteng mulai mikir nggih menika ilmu kula jenengan badhe dipun tuntun nikmatul ibadah ngoten. Nikmate ibadah. Nggih. Nikmate ibadah. Lah kula jenengan niku nek gak nganggo ibadah ngoten bedane karo sing dikandang mau napa? Wong ilmu niku pun beda. Ngibadah tambah bedane. Nggih. Lah kula jenengan niku lah Islam niku kae cilik. Ning kula jenengan niku menikmati ibadah niku lak jek rada angel. Nggih ta? Sok kapan ya kula jenengan salat khusyuk ngono sok kapan? Gak kelingan liyane. Allahu Akbar. Kontakmu tak copot. Lah salat kok gandengan karo kontak ki ngopo? Niki. Nggih. Ngoten. Nggih. Lah, milot kula jenengan dipun sindir dening Allah Subhanahu wa taala, ayate rada jero nek krasa. Kanthi kalimat a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam yakni lil ladzina amanu an tahsha'a qulubuhum bi dzikrillah wa ma nazala minal haqqi wa la yakunu kal ladzina utul kitaba fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa katsirum minhum fasikun. Niku surah Al-Qur'an. Surah nomor 57 jenenge Al-Hadid ayatipun 16. Alam yakni belum tiba waktunya kah? Belumkah tiba waktunya? Nek bahasane kula jenengan, apa durung to teko titi wancine? Ngoten. Nek bahasane kula, asuk kapan? Napane? Alam yakni napa dereng dugi titi wancinipun lilladzina amanu kanggenipun tiyang-tiyang ingkang gadahi iman antah sya'a qulubuhum manahipun khusyuk tunduk tenang damai nggih bizikrillah kanthi zikir dumateng Allah. Nah ayat sanesipun ala bizikrillahi tatmainnul qulub toha eling-elingen kanthi dzikir marang Allah ati iki dadi tentrem. Lah sok kapan manahe kula jenengan niku ayem tentrem damai khusyuk kanthi dzikir dumateng Allah. Kumpulan dzikir niku jenenge salat. Sok kapan? Mosok kae cilik nganti tuwek urung iso khusyuk. Nggih. Atine jenak. Sik. Niki pun panen napa ajeng panen napa bar panen? Bar panen. Nek panen ngeten niku atine rada jenak nggih. Nggih to? Nggih, rada seneng sithik ngoten nggih. Senenge wong panen ki pirang dina? Nek dipikir lho niku. Nggih. Seminggu. Nggih, seminggu ra apa-apa. Nek sosok ra nganti seminggu pun beda neh. Bar seminggu niku rak pun mikir nyebar neh to niku. So kapan rodok tenang sithik umpamane ngeten. Panen gabah dipeme, leh nandur ki nek arep entek gabah niku mathuk mboten. Wong mbok yo rada santai sithik ngono lho. Lah nek kadang-kadang kok wong wedi luwe. Gabah rong dipeme wis nyebar. Nggih.
Nuwak kemrungsung to niku. Mbok santai sithik kaya Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari niku nek ambetke nggo 3 dina. Sedina misal 100.000 golek dhe 300.000 bruk nek kene bojone bar ki ngibadah tok. Kuwi 3 dina agek nyambet gawe nek ngono. Ning sing iso ngono ku ya Ki Abu Dzar kula jenengan angel. Nggih. Lah kula jenengan niku panen seneng atine rada jenak atine, rada jenak to niku seminggu. Lah ngenteni jenak seminggu leh ngenteni 3 sasi setengah. Nggih to? Leh prihatin arep panen niku rak 3 sasi setengah. Prihatin bentoyong niku ketika tandur. Nggih, engke matur terus niku panen sedih lu tok. Niki. Mila mboten ngeten niku tenange tiyang mukmin. Tiyang mukmin niku petenangipun antasyakulu bumbi dzikrillah. Manahipun khusyuk tunduk damai niku kanthi zikir dumateng Allah. Wa manazala minal haqqi lan tenangipun dumateng napa ingkang dipun andhapaken dening Allah Al-Qur'an. Sok kapan kula jenengan niku jedak maca Qur'an ngoten kapan? Nah kula jenengan iki maca Qur'an modele ngeten iki. Entuk 2 lembar ngoten diiliki jek adoh men tutup neh sesuk neh ngono. Kesel. Ngitung duit gak nganggo kesel. Nek bukai lembaran Qur'an kesel. Nggih. Jadi begitu. Sok kapan? Mosok nganti teko tuwek gak iso khusyuk, gak iso tenang, gak iso damai. Ngeten. Maka wala yakunu kalladzina utul kitab. Mula sampean aja kaya ahlul kitab. Sinten ahlul kitab niku al Yahud wan Nasara, tiyang Yahudi lan Nasrani. Bismillah. Alhamdulillah. Ngopo kok diwasani ahlul kitab? Memang dikei kitab. Tiang Yahudi niku dipun paringi Taurat, tiang Nasrani niku dipun paringi Injil. Nek kula jenengan niku diparingi Quran. Nah, wala yakunu kalladzina utul kitab. Sampean aja kaya ahlul kitab. Fatola alaihimul amadullah, berlalulah waktu yang panjang leh gawa kitab niku suwe. Nggih. Suwe. Ning kitab niku wau mboten enten perubahan kadumateng manahipun, mboten enten perubahan signifikan wonten kehidupanipun. Ngeten. Kula jenengan nggih nyekel Quran. Kae cilik cekelane Quran niku. Ning Quran niku kadang-kadang niku namung pepaes mawon. Mula sok-sok nek enten sing muni. Dumateng para kiai, para santri, para hajalan haji ingkang rinten lan dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados kiblatipun panembahan. Lha kalimate apike jan. Ning mung kalimat tok. Ngoten. Dados sok kapan Quran niku dados kiblatipun panembahan. Ngatur panggesangan kula jenengan. Nggih, sok-sok niku Quran tak do eli-eli niku. Quran eli niku siji karena kesering diwaca. Nomor loro ora iso ngrawat. Ngeten. Nggih. Sok kapan kula jenengan saged tenang manahipun maca Quran, tenang ngengen-ngengen Quran, tenang maca ngaji Quran, tenang ngamalne Quran, tenang ngajarne Quran, tenang jejekne Quran ngoten. Ora kaya ahlul kitab, malah kitabe dirubah. Kan gayane ahlul kitab Yahudi niku siji mateni para nabi, loro senengane ngrubah ayat. Mula aja kaget wong tiang-tiang Palestina di ngoten aja kaget wong nabi ya dipateni wong Islam. Ngeten. Nggih. Maka fatola alaihimul amadu. Berlalulah masa yang panjang. Kitab niku wau wong Yahudi gak iso dirubah nganggo Taurat, wong Nasrani ra iso dirubah nganggo Injil. Lah nek kula jenengan ya urung berubah mergo nganggo Quran, lah bedane napa? Faqasat qulubuhum, maka manahipun mboten santun, keraslah hatinya. Nggih. Atos manahipun niku maknanipun napa? Nggih. Piyambakipun angel kandhan-kandhanane. Lemah niku nek padas niku gak iso nyimpen banyu.
Misalnya banyu blendre, padas. Keras lah. Ning nek lemah sing sawahe kula jenengan kebone kula jenengan niku kodanan teles wonten iso nukulke apa-apa. Maka selak santun lembut manahipun niku tiang-tiang engkang tasih enten mata air di dalam hatinya hingga suatu saat akan bisa keluar air mata. Sok kapan nggih kula jenengan iso mbrebes mili ndonga ngoten. Ndonga ning nganggo mbrebes mili. Misal panen didol payu 50 juta. Lah dite ilang, nangis mboten? Nangis. Nek dite ilang iso nangis. Ning subuh gak iso teko masjid, nangis mboten? Iki. Ngoten. Nggih. Terus padahal jangankan salat subuh, ngendikanipun Rasulullah alaihi salatu wasalam, rakaatani qoblal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Sing jenenge rakaat sak rong rakaat sadurunge subuh kuwi luwih becik tinimbang donya sak isine. Lah mung kelangan duit 50 juta kok susah, ning kelangan salat subuh kok gak susah. Ngoten. Nggih. Sosok niku gawe masjid semangat, ning leh ngebahi masjid niku angel ra umum. Mula nek ketoke masjid kegeden niku cilik neneh wae. Mubadir. Aku jek ngambakne lor barang niku. Arep apa ora nang masjid e doa. Ngoten. Nggih. Jo gede-gede masjid niku. Rasa apik-apikan masjid niku. Nggih. Sing penting nang masjide tenanan. Masjid nggon aku apik kok masjid nggonamu. Kapan leh duwe? Nggih. Ngoten. Nggih, wa katsirum minhum fasikun, lan kata-katahipun ahlul kitab niku nyadati fasik. Fasik niku napa? Ngerti ngono kuwi bener ning go iso melu. Ngerti ngono kuwi salah ning go iso ninggalke. Niku fasik. Ya, kula jenengan wangsul aja mung mikir weteng karo ngisore weteng. Ning unggahno sithik nikmatul fikriyah wa nikmatul ilmiyah. Seneng hobine niku ngaji. Ora hobine niku keplek ilat wau. Nggih, kula ngger ngaji malam napa niku? Malam Rebo. Ya Allah. Wong sugih-sugih nih sing dipikir nggur mangan wae. Bebek bakar sing enak dhewe ngendi ya kabeh nek daftare. Wong arep ngaji niku wonten grupe sore niku kon ngelis pengen apa. Lah iki ngaji nek kaya ngene lho. Ini ya ora apa-apa gelem ngaji. Nggih. Nek malam minggu ngeten iki dilis mathuk nggih. Gur enten grupe to niku. Dilis sing ngersane ayam bakar sapa nggih. Bebek bakar sapa ngoten. Dilis tok wae rasa ditekone. Nggih. Mila wangsul, selerane aja mung rendah, mung selerane wedhus karo selerane pitik, weteng karo ngisore weteng. Ning selerane dunggane, senengane mulai seneng ilmu, hobine hobi ibadah. Amargi ilmu lan ibadah niku tujuan Allah nyiptakaken langit lan bumi lan isine ing antawis kekalihipun. Digawe awan lan bengi niku tujuanipun nggih siji ilmu, loro niku ibadah. Ngoten. Cekap leresipun sang Allah lepatipun nyuwun pangapunten, mugi-mugi Allah paring kegiatan dumateng kula jenengan kuwatul fahmi, kekuatan memahami. Sing iso jak ngaji, iso jak mikir iki nggih namung wong. Wedhus niku gak iso jak mikir. Nggih. Mula kula jenengan ndonga, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Ya Allah, kula mang tambah ilmu lan paringi rezeki saged memahami. Sebab sosok niku ngajine gak mudeng. Wae kancane guyu melu guyu ngoten. Orang. Lajeng enten kuwatul amal, kiat ngamalaken. Sing iso ngamalke syariat Islam ku ya wong. Kewan iku mboten saged. Mula dongane kula jenengan, Allahumma arinal haqqo warzuqnat tibaa. Ya Allah mang dudune teng kula sing leres niku leres, mang izinke kula saged nderek ngoten.
Dan cekap kita akhirkan kanthi beristighfar dumateng Allah kanthi kalimat subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.